Allahu Akbar mongko pepeling adzan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah sunai kantun Ramadan nindak no poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah dandang kula pepeling tuku gawe 12 nyang lagu pepeling sing ngripta Mas Haji Anom Surata dadekke siji ku pawitan golek pangan ya Mas pepeling Mas yo nah. Baik. Gareng. Dawuh, Rama. Wah, Jan. Akhirnya mene kaya kumandang nggih. Ya, kandhane kok. Seniman ku saya bengi saya banter pokoke. Lah, ngene aku ki cara radio ngono. Nggih. Nek pas 09.00 nganti tekan esuk nek volume malah mundhak. Nggih, mergo nganggone mboten baterene ngaki. Ha iya. Dadi saya suwe saya suwak. Iya. Nggih. Ya, ngene lho, Dik Gareng. Napa, Pak? Awake dhewe iki apapun yang terjadi ya ngomong karo warga masyarakat ya. Bener, nggih. Ya sak bisa-bisa ya lakon iki ya kudu rampung karep lakon iki piye carane gawe sanggit. Saya Piyai Semarang niku pun ngentosi jenengan niku pun pinten-pinten wulan. Kapan Pak Mantep? Pak Mantep ki dalang mesti lakone runtut. Perkara gojekan ki sithik wis ora masalah. Alah, wong padune dhek arep pendo kowe. Alah. Agar kancane do itu, agar kula entuk pangapura lho, kanca yoga ulate peteng kabeh. Nek mboten Pak kula saestu yen dalange Pak Mantep niku kecekel ceritane. Sanggite ora iso dibethek pun. Iya ya kuwi. Padha-padha lakone yen
tracere pun padha ning sanggite ukarane niku pun werna-werna. Ya kudu beda. Kuwi ndek ben karek ya kelingan to nalika ning Ancol ndek ben kae. Nggih. Nggih. Kae mongko petang lakon. Petang lakon dadi siji. Mongko ora umum, nggih mboten umum. Semangate Pak Mantep teng Ancol wingi mboten padha sing nonton iwak cilik-cilik lho. Kok cah cilik-cilik? Oh iwak cilik-cilik Ancol pinggir laut tok. Ning sing bagus semangat. Inilah namanya seniman. Semakin tua justru semakin matang lan mapan. Nek aku ngene ya, Reng. Mboten Aku kula ditonton karepmu ora karepmu. Aku nek mayang ya kaya ngene iki. Lho ditonton, Pak. Loh, iya ibarate ngene. Sok-sok ra eneng to. Nggih. Seniman dalang ki apa pagelaran pentas. Nek sing nonton ki pating klathik sing nonton ra eneng le mayang wegah. Nggih. Nek aku entuk duit apa ora entuk duit, tonton apa ora ditonton tetep Nggih, Pak. semangat ngono lho. Panjenengan panjenengan terkenal dalang sing ibadahe nggih deres, sedekahe apik, semangate dhuwur. Ya. Semangat dalam melaksanakan tugas. Ibaratnya jam kerjane iki 5 jam ya 5 jam, ora tau kok dadi petang jam. Lho lah iya no. Nggih. Lakon nek urung rampung ya urung wis. Mula niki lak dereng rampung, bali lakon melih mawon. Bali lakon melih nggih, Pak. Piye? Niki lak lakone dereng rampung. Lho, lah iya rampung ora rampung nek aku lakon kudu rampung. Nah, Ngono lho. aja terus ngepenke liya-liyane terus lakone ora kecekel. Lah iya Mergo kuwi. mulane dipengeti wayang nasional niku mergo wayang lak pun wong salwangsul kula aturaken. Ambak-ambak per huruf enten tegese. W niku warisan nenek moyang kita yang wajib kita lestarikan. Aneka macam seni terkandung di dalamnya, ada seni ukir, seni lukis, seni sungging, pun macam-macam masuk. Ya, ye. Yang diambil cerita babonnya dari Ramayana dan Mahabharata. Aniki anak-anak sampai orang dewasa bahkan orang tua pun menyukai wayang. Nama-namanya diabadikan untuk nama-nama tempat. Semarang niku gene nama wayang kata. Ya. Terus G. Golongannya ada atau jenisnya banyak, ada wayang kulit, wayang wong, wayang golek, wayang pitik, wayang beber lan sak panunggalipun. Iya. Niku wayang mula dilestarekke, Pak. Betul, wah jan kuwi bocah ngotak-atik gathuk ngono pinter e. Walah kula niku bojo kula klothak-atik dadi loro lho. Yo saestu. Yen panjenengan wau metu jedul lagu spiritual niku kula pun cocok. Apa? Cocok. Lagune lagu religi. Oh iya. Nah, kula cocok mergo yen kula cekmol men Pak, religi kula cekmol. Bahwa seorang muslim harus melakukan muslim, itu saja. Niku kula bulan baleni supaya ora salah arah, ora salah dalan. Intine wong muslim kudu melakukan muslim. Apa to tegese muslim? Ku melaksanakan semua perintah Allah, menjauhi semua larangan Allah. Takwa. Ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan termasuk salat sunahnya. Ya. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Ingatlah kepada orang-orang yang ekonominya di bawah kita dengan cara memberi zakat fitrah atau sedekah. Ya. Melaksanakan ibadah haji bila mampu. Yo, jadi yang muslim niku intine harus takwa lan menjalankan rukun Islam 5. Nggih, matur nuwun Pak Ustad. Nah, kuwi dicateti ya, Dik. Dadi nggih Pak Ustad. Wong sampean marai ling ngarani nggih kleru kok wong kene duduk niki nggih mung otak-atik gathuk. Lho iya nek kuwi bener, nek dirasake ya ora kleru, Dik Gareng. Bener, nggih. Aku ya setuju supados boten salah arah. Ya, betul. Mula yen kepengin uripe ora salah arah, kerepo lewat jalan tol. Mergo jalan tol niku menuntun merang kebencian. Nggih. TOL tegese T. T niku tempat tanpa ada perempatannya dan pertigaannya. Ya. O ora kena kanggo Car Free Day. L lokete akeh sing buka gur siji.
Apa kuwi? Lokete tol niku anger kendaraane sepi sing buka gur siji tok. Oh, dadi terus plek tengil. Plek kenil. Plek tengil. Plek kenil napa? Lah kan tangri templekno tengil lak ngono to. Nggih. Ayo akhire plek tengil. Berarti kartu etol ki wis tuwek. Kartu etol niku pun tuwek nggih begitu templekke nu kenil. Iya. Niku nggih mung ududu kangge niki nggih siar kanggone agama kula, Pak. Iya, karo ya ngene, Dik Gareng. Iki ya tanggal 17 Somben aku ditimbali karo Habib Lutfi ning Pekalongan. Oh nggih. Heeh. Habib lu nggih nganu dalang nggih. Iya lah, apa pademu? Yo dalang ditimbali. Mbok menawa ten mriko ken karambol apa ya ngerti. Iya, ya ditimbali kon pagelaran ning kono. Mbok menawa ambal warsane Habib Lutfi ya nyuwun berkah para kadang-kadang muslim nyemayangke ning pondok pesantren. Lakone dipunduti. Napa? Pari kesit jumeneng ratu sadurunge dadi ratu pari kesit kudu nyantri sik. Oh nggih. Pari kesit kudu nyantri sik. Ya. Nyantri mondok sik. Mondok. Heeh. Oh, dilambari. Itu kon dipasrahke. Wis pasrahno karo Pak Mantep mudeng. Nggih. Jane aku ya bingung iki. Iki kok atak parake nyandi ya moko nganggo nyantri nganggo kudune jenengan niku yen bingung apa yo ngejak paran para kaya aku barang ngene iki. Wong ditimbali parampor. Lah panjenengan ditimbali Habib kuwi mboten ngejak-ngejak kula niku kesiku lho, Pak. Alah. Mboten derek nyengkuyung mugi sukses, Pak De. Ya, amin. Nggih. Ya. Ayo nembang. Yo, gur ngene wae kon nembang lho. Lah wis kotang katung ngono lah apa ora. Kula anggere nembang diseneni putut, rasa nembang suaramu elek ngoten niku. Enggak kan cangkeme putut dhewe nyuwara ya elek kok. Ngopo maido. Nah, ning bisane putut ya menyetriming ngono kuwi. Iki di streaming karo Jungkung Channel. Jungkung Channel. Jungkung iki ponakku. Nggih, DG. Iki anake ragilku. Nggih, DG Channel. DG Channel ya. Wah, iki karo Putut Channel. Putut Channel. Oh ki entuk YouTube pira kowe ora tau ngekeki rokok aku blas. Tenan cacahe do pintuk baten ya. Kok yo. Matur nuwun Pak De, ger ngono kuwi. Mula ora payu dalan yo gleling entuk duit kok YouTube. Wing rono-rono wing nggawa kamera tok ngono kuwi. Duite pirang-pirang. Yo. Nene no. Ya, monggo. Niki nembang napa, Pak? Sak karep sampeyan. Wis. Monggo. Kawruhana sejatining urip-urip pira aneng arca padha kudu ngerti siriane. Aja dahar woh mundu lan dolanan keluak kuwi. Cengkir gading milya ya iku ing nur. Mung sira ingkang waspada anyaketna wa ing ngaren rina wengi tindak witing klapa. Oh, kuwi tunggale ngene iki, urip pisan ning donya tan lami. Leres. Ing mengkone bakal tinimbalan. Betul. Sowan marak pangerane. Iya. Arta lan bandhanipun ora bakal kinawa mati. Heeh. Kajawi amung amal sarta imanipun. Patitan pilih menungso lanang wadon gedhe cilik panglakoni. Nggih. Mekungkung neng kuburan. Bener ora, Rek? Sing terakhir sing ora enak iso ning kuburan mengkungkung terus lenata nu rekoso lho, Pak. Pancen ben dodi kok. Jejeg kowe rekoso lenata kok. Pak,
kula mumpung teng Semarang. Ya. Tur niki kula kepanggih kali pengrawit Bima. Ya. Mbok upama kula sapa ngira to awake dhewe kok iso main ten mriki ngoten le. Sapa ngira bareng akhir diwasa. Ngene. Sapa ngira nggih Pak De? Sik. Kowe jare iki sapa ngira? Lah iki sapa ngira? Sapa ngira nggih? Buka bukune. Ayo kowe ngerti ora sapa ngira sing gawe sapa? Sapa ngira nggih sing gawe nggih Oh. napa mboten kiyaine niki? Sing gawe sapa ngira kuwi Suwargi Pak Ponidi. Oh, nganune Pak Ponidi. Ya. Nggih, ning dipopulerke kalian Pak Narto. almarhum Kinarto Sabdo. Ya. Nggih. Padha karo Melati Rinunce. Nggih. Kae sing gawe rak Suwargi Pak Joko Raharjo. Leres. Ngimpi kuwi sing gawe Pak Joko Raharjo. Dipopulerke kalian Karo Kinarto. Pak Narto. Niki Ngono lho. lagu lawas sing suwe mboten medal. Sapa ngira kong tambo kanget. Wis ketemu porong, Nduk? Ayo. Nah, Wah, Sapa ngira? sinden iki umpakean buka kepean tok. wah jan kaya wong kuliah. Kuliah. Wah, kaya kaya apal-apal lo. Oh, Aku apal ndek mangsane re. ayo napal ki nyekel mic nembang. Oke. Sinden bayarane akeh nunggoni snack tok. Sapa ngira bareng wis akeh diwasa. Pancang tanduk. Ngono kae lho. Enggak. Wah, kuwi dibuka. Nah, judule Sapa ngira. Sapa ngira? Oke. Mangga. Oke. Mangga, yo lancarane. Sira rumah ning ning no ning no ning no ning ning no ning no ning no ning ning no ning. Kok ora kesel ya? Lancarane mung persaja. Nah, wis sing angel malah nggon lagune. Nggih. Mangga. Oke. Mangga, yuk. Lah. Tadi. Ya. Apa ngira barang wis akhir dewasa. Tandang tanduk selae samudrat nika melingkung aja kembang anggun muter piprasetya Adyan aku angin kumpul angin Sapa ngira binar ngati sarirane apa ngira singkirana angkota tanpa yoko Ya. Yes. Ya.
Pinter ngati sarirane sapa ngira muga nindana utama sing kirana panggoda kang prayo apa lagu Semarang kendangane kaya Sunda ya terus nggih niki Sunda Jawa Tengah ya niki kula yen mboten Sanggar Bima utawa sing kumpulan ampuh-ampuh mboten wani ngetokke kula mesti merujute mesti iki nek ora benggole eneng nggih mula kula pun agar ditunggoni sing ngendang ya si Hadi iki sing ngendang Hadi sapa niku sing ngendang niku sing jenenge Gedhe oh ayo Gedhe niku lak Hadi to Pak Hadi iki Gedhe ya aku lho jenengke wong kok mangsane niki nggih modal-modal mutiara kependem Cik, Reng. Napa? Mau eneng sing ngersake anu apa kuwi? Lagu ya lawas meneh. Pelok. Napa, Pak? Modernisasi desa. Oh, nggih. Ning nganggo dibawani. Bawane dandang gula ayo rowang ngono kae. Yo. Ayo, sapa sing dikelingan? Ha iki niki nggo napa niki? Hah? Niki Eka niki lho. Ayo, Kak. Ayo, Mbak Eka. Siap, Pak. Ya. Dadan ayu-ayu ngentekke salon 5 kok ora nembang. Oke. Ngadeg kok darake sindal nempoh kowe. Ya. Lek gendang. Hah? Gendang. Oh, iki bocah iki golek molo. Selak entuk doorpress aku kok. Apal ra kowe bawane? Insyaallah. Ya. Atas izin Allah Subhanahu wa taala. Ya, ayo. Bar umroh yo ganepe Raja, Pak. Eka umroh yo. Bismillah, Pak. Ayo ruwan. Ya ngono kae. Hayo rawang. Ya. Ayo. Neno. Nora kendat pambangunan desa Dinudi mulih becike. Binu timure beci supaya tansah maju. Supaya tansah Cuma maju. Ngupakara kareng lan kitri. Ngupakara karang lan kitri
Lek. Ya. Nang kuping bengong lho. Ya mene kok suarane sik ganep utuh. Ya, pancen diwet-wet gen awet kok. Oke, wong wedok ya mene suarane utuh. Kan kulino rondo. Kulino Lek. Wong yo moncere wong arep dibojo meneh iki. Ayo terus. Kuyap rukun tumandang hasengkotku irah, mudah kakek ya. Oh. Piye to lek wele ngajari? Lah kowe ora kakan ora warek kok. Temadat yo toto harjo. Temadat yo toto harjo. Anda yani. Anda sandang pangan geti murah sandang pangan yakti larian buri dhewe Kowe tak patene lho kae capek-apik runtut-runtut kok. Kowe iki tak tinggal mingset sithik wae dledek. Pancen mentalmu ki gumantung nyang aku panjenengan kowe iki. Jrakutha desa saged disambung niku nggih, Pak. Saged nggih disambung niku nggih. Kuwi ya kenek karo modernisasi desa. Tak dong. Nene no. Yo, modernisasi desa. Aku jek eling pokoke anggere garapan anggrek, utekku ki jek kebak pokoke. Jek eling kabeh yo. Nggih. Yo mae. Ayo arsana enggal tindakna desa kuwi wis mesti tansah dadi obyek ning saiki ganti opak modernisasi desa pembangunan desa ya tegese kuwi to kudu dadi obyek melu manfaate bab politik ekonomi lan sosial lan kabudayan duwe teto aktivitas kanggo nggone kanggo berantas pengangguran modernisasi
Ya. Tembung Garon. Yuk. Selamat saking kersane ngampok. Nggih. Iya rek, ape ya rek? Sae wong niki lagu niki mbok menawi sing ngendang mun dereng lahir. Urung. Lah durung. Direncana mun dereng. Heeh. Ning wong semonten nggih tesih nyandak wong weton isi. Iya. Wong aku krungu iki tenan. Iki aku jek Joko tenan. Nggih. Aku tau krungu iki nang radio pisanan. Wah, jan. Niki lagu andalane RRI. Ya. Nah, anggere esuk-esukan arep pembukaan RRI mesti nganggo iki. Nggih, pun wacine wong sarapan ngoten niku. Ya, heeh. Ya. Pancen kiyaine iki nek gawe lagu, wah wis rasane ya kecekel, ya nikmat tenan Kang Garing karo situasine iki ya cocok. Oh, tenan. Nek kene wong kok nggih jelalah piyayine gerah upama enten ngoten Bunga Atirah kan melu nembang wong nggih Pak nggih. Iya. Wis saiki anu mengenang Pak Narto karo Bunga Atirah. Kudangan. Kudangan. Iya. Kudangan kuwi eneng apa kuwi sandiasmane Ki Narto Sabda Ngatirah. Oh, nggih. Oh. Ayo. Ki Slendro Pati Sanga. Nah. Slendro. Slendro Pati Sanga, bukan saka kendang tak dang, ning nong tak dang, nong ning kae. Ayo. Tak dang. Terus. Kok do lali. Nek lali bukune buka. Wis iki piye to? Tak dang. Monem Luci. Kang ngendi? Aku yang tak kandhani ora percaya to. Ora percaya entek mung ngarani wilahan kowe kleru. Nggih. Siapa? Mas. Tindake iki kanggo mengenang swargi guru kula Ki Narto Sabda kaliyan Bunga Atirah kala wawis wonten pinanggih. Wah. Nggih, panjenengan nggih sawetawis ora digemergel manah. Kula wong biyen ya gaul koncone korsine biasa, korsine Bunga Atirah nganggo roda. Gaul. Bukannya gaul ya gerah. Oh gerah ya. Iya, lah kowe pengen gaul apa piye tak tukoke? Gelem. Jane gaul lho, tenan. Kok tak gauli tenan mawut kowe. Ya, enggak Mas, kudangan yo Mas yo. Mangga. Tata susila dadi tepatuladan Sap. Iku sarawungan Sudut Dadi krana Urip kaya luwe Luhuring kabudayan Sing rasa Sing bangsa bangsa Rahayu Bang Rembaka
dayan Indo lasa Tengkong kaponsa Rahayu Reka Angembang rembang Digareng lagu iki nek ora diunekke mesti do lali Nggih. ya toh Malah bahkan ables bumi niki. tenan mongko karyane Pak Nato lah kae sing nang nggonku tak cateti wis 916 Nggih. Dan lagu niki muncar-muncare rikala kula tesih umur bangsa 7 tahunan, Pak. ya Niki muncar-muncare dilagokke terus mergo kula kerep dadi wayang cilik rikala semono. Heeh. Wah jan lagu iki mbiyen aku ya tau rek aku gawe sandiasma jenengku karo jenenge wong wedok ning kocap kok terus konangan. Oh. Sik jenengan kali jenenge wong wedok. Heeh. Niku sinten? Sing wedok niku sinten? Kok malah Ora sah tak omongake. Loh, mboten napa-napa, pun pokoke buke mengke foto. Bojomu kuwi biyen kok. Oh, Terus bojoku wis ora enek. Sing tak tulis ya wong ya wis ora enek, mula ora usah diomongke bae. oh mboten sing Joko Nek Hotel. lagune Kayung Yun. Kesengsem kuwi lho, Kayung Yun. Mboten sing Joko Hotel nika. Eh? Apa? Mboten sing Joko Hotel nika. Cangkemmu. Pokoke Pak Mantep iki sak polahe aku ngerti pokoke. Cik rasa warna-warna. Iki Oke. siji kas, Reng. Nah, Iki nang napa? pundutan nang layang teko. Napa, Nah. Pak? Napa, Pak? Pak Mantep kula nyuwun lagu Wuyung. Piye, Rek? Kok layang siji niki lho. Wong jenengan iki begini iki ora dalan kok dadi gawe kantor pos, nggo. Niki surat wau dereng. Iya iki lho, iki nang susulan ngono lho. Lah niki dereng susulan. Niki dereng diwaca niku, Pak. Hah? Anyar niku. Kula iki sing nang kono wacanen. Oh, alah. Ngene iki lho melu dalang buta huruf iki ngene iki lho. Tak macane. Dagelan lawas kuwi. Mboten sida. Macane nyor ngono to. Mboten. Sugeng dalu ki dalang nyuwun sekar yen ning tawang ana sepur. ana lintang. Nang kene iki tawang akeh sepure ora lintang. Ora tau numpak sepur. Pesawat kok dibayari. Saking kula CFC Cakraningrat. Oh, penggemar Sigit iki, Pak. Heeh. Lan apa ki? Lek jenggot sak rencang Pademen ringgit nyuwun lagu entek-entekan. Kok entek-entekan iki Oh, piye? entek-entek. Entek-entek lumasaku entek-entekan. Oh, mripatmu. Entek-entek nggih delok belo nggih. Wong mripate kecer maca ya kecer. Nggih. Aku ya lagi iki. Sugeng Enjing Mas Petro nyuwun lagu Semarang Indah. Marang Indah ya ado ndadak ning ngene kono ya. Ning PRPP barang ya. Saking CFC Korwil Semarang niki, Pak. Kathah penggemaripun ingkang sami mirsani menika penggemar ringgit. Nggih. Nggih, pun sing baku manut komandan panjenengan. Aku manut kuwi kabeh iso. Ah nggih, yen kula pun Monggo. manut. Ayo, saiki piniyen? Sing baku ndang gelis selak segoliwete tutup. Ya. Manut. Iki lho soal iki dinteni karo anu apa karo nggon. Doorpress. Doorpress. Lah mulane kuwi ora sego liwet doorpress iku lho. Oh, Pak segoliwet pojok mriku. Wah, aku anggere anu krungu sego liwet peteng wae ngintir-intir. Lho saestu niku segoliwet eco niku. Mbok aku mbok ditukokke kene. Mengke kula beto sak bakule mriki. Ya. Wong mriku lesehan kok pojokan matahari. Nggih, ya salah siji kono ndang diaturke apa? Yo, enggak. Ah, kowe sing dede apa? Aku justru lakon lho rumangsamu piye to? Lah kene iki Wuyung niki. Ya. Tenan wuyung. ana Wuyung ya wuyung diaturke. Aturno Ka. Ora ana jalukan wuyung kok iso wuyung. Iki lho enek mau. Sajake atimu sik wuyung ya. Wis sakarepmu kono. Arep mulai. Monggo. Baru umroh kok kemayune ra umum. Lareneng lara ora kaya wong kang nandang wuyung mangan ratoyan rajena dolan ning
Rego sepiro to rek kabeh Nggih. Membuat orang bahagia nanti dampaknya ke hati kita juga ikut bahagia. Ya. Gawe nak tiasing sesomo. Niku surga cawisane, Pak. Ya. Nggih. Nah,